Ibu-ibu geser ngajeng kula. Seduanten mriki, niki kosong. Geser ngajeng klosone geser mawon. Delok kok pinggiran ra penak kene. Maju rene. Geser mawon mriki mboten napa-napa. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Noto sing penak ngono lho. Ngaji yo sing dijekne kiwa tengen iki ya penak. Ini noto sing penak. Ki pekono ora apa-apa wi. Pun mapan sing sekeca, Pak, ijeng set. Pun penak. Pun monggo dimulai. Sallallahu Nabi Muhammad. Adi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridaillahi ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa liridha lidina masyaikhina muallimina khususan man fatahatin hadal kuryah wabil khusus padnanipun Mbah Mursyad Mbah Anom Besari Mbah Katib Anom Mbah Muhammad Besari Mbah Nur Sotik Mbah Ilyas Bahasan Besari seduanten para aulia Allah wonten tanah Ponorogo ugi ingkang hadir wonten menika panggenan para pejabatipun para kiai ulamaipun masyarakatipun jamaah ugi takmir masjid seduanten ingkang mengku agamane Gusti Allah mugi-mugi diparingi ikhlas lan sabar mugi-mugi uripe barokah mugi-mugi dipun slametaken Gusti Allah mugi-mugi didoaken saking bilahine Gusti Allah selamat donya akhirah bejo donya akhirah muga-muga duwite kathah muga-muga uripe barokah muga-muga anake ya kathah wis kadung amin ya wis ngono lho kaya ora sida piye to anake kathah ra apa-apa muga-muga bojone ya panggah ora kathah panggah tur ya setia tur barokah putra-putrane sholih sholihah liqada'il hajat walitaf'il balayat walikasfil kurbat barokati auliya ilahi ta'ala al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah, alhamdulillah alladzi hadana lil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil adwahar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin, amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, dumateng para alim ulama, para kiai telah bunyai, wabil khusus dumateng takmir menika Masjid Baitul Musallin kalian jajaran-jajaran takmir, tidak lupa kepengurusan Nahdlatul Ulama dalam berbagai tingkatanipun ingkang rawuh panjenenganipun kepengurusan Majelis Wakil Cabang NU Babatan Ponorogo, ugi Syuriah lan Mustasyar, ugi lembaga dan banom, tidak lupa juga konco-konco kepengurusan NU Ranting Polorejo. Iya mendak ngoneng getaki nyapa to. Kiki piye konsepe piye iki? Oh. Lah kok dinglek tok gene wedange piye to? Oh nyusul. Jadi godhok. Gas entek koyoke. Ingkang kula hormati, apa kemeng sik terusane piye NU Ranting Polorejo. Pripun to, Mbah? Polorejo Gupolo. Oh, rong desa to. Ki sing tak nggone iki rong desa. Maksudnya pripun? Sing nyang Kuyung rong desa. Berarti ki wis beda desa. Konsepe piye lho Kang ki konsepe? Berarti ngarep iki desa apa? Guri iki desa apa? Jo layak mujure kok ngene. Ki piye lho konsepe iki? Ya wis Terus ingkang kula hormati malih, sop lali aku terusane Mang. Sedanten para ulama, Mbah Yai ingkang mboten saged kula sebat tunggal-tunggalipun merga ora enek tulisane. Lek enek ya tak sebut, aku dereng tepang Mbah Yai sinten niki? Mbah Yai Fikih. Mbah Yai Suhamdi, Mbah Yai Muhammad Khalil. Ki Pak Polisi Mbah Yai sapa iki? Aryadi. Ya ora apa-apa polisi dadi kiai. Kalian sedawanten para kiai ingkang kula hormati, tanpa ngira-ngira ustadzim kula boten saged kula sebat setunggal-setunggalipun. Kemudian pejabat pemerintah yang hadir dalam berbagai tingkatanipun, Bapak Bupati atau yang mewakili, kemudian Bapak Forkopimcam Kecamatan Babatan, Ibu Camat, lho wedok. Wonge teko apa ora? Wes mulai. Berarti Ibu Camat yang sudah meninggalkan kita, meninggalkan tempat. Bapak Dan Ramil teko apa ora? Oh, Pak Kapolsek niki. Niki Bapak Kapolsek. Cik nomen. Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, wonge teko? Mboten. Kemudian di sebelah kiri saya Bapak anggota dewan dari fraksi PKB, Bapak sinten paring asma? Bapak Suhari SH. Muga-muga dadi DPR sing barokah. Kopen mbek rakyate. Lek kopen insyaallah muga-muga dadi neh. Lek ra kopen sing gecek aku dhisik dhewe. Iling karo sing isor. Wis tak janji kok, Pak, lek adil ya tak dongakne, lek adil tak gecek dhisik dhewe aku yang ngono. Kemudian yang saya hormati malih, sapa nang sing rongki? Wo ki lho, Kepala Desa Polorejo beserta perangkat. Kepala desane sinten iki Polorejo? Wong undi-pundi? Niki Pak sinten keparing asma? Bapak Haryanto. Kemudian Kepala Desa Gupolo. Sing ndi neh? Wandinge. Semayan ngono wong loro ye.
Desane ya anu lho memper gadai. Kemudian perangkat-perangkatipun Babinsa, Babin Kamtipmas sedawanten ingkang rawuh. Ugi ingkang kula hormati grup Hadroh Al Badar ingkang senantiasa nggih monggo. Tiga nggih. Nek rokoke endi to rokoke iki, Mang? Tangen-angen randang teko-teko. Wes rokoke wes. Sampun. Kemudian yang saya hormati konco-konco grup Hadroh Al Badar yang sangat luar biasa. Tepuk tangan buat konco-konco Al Badar. Para vokal-vokal Mas Hidayatur Rahman kalian Mas Khairuddin, Mas Fatihul Jalil sing gondrong niku ada rutinan teng Masjid Jamek dadi mboten saged derek. Kemudian MC Majelis Al Badar Cak Irul. Dulu itu ada grup Hadroh jenenge Sagita Asolole. Orkes. Kok grup Hadroh apa? Orkes. Dulu itu ada orkes Pak, namanya Asagita sama Lagista. Nah, iku mbiyen MC-ne jenenge Cak Irul. Saiki tobat dadi MC-ne Al Badar. Dadi mbiyen Cak Irul Sagita Asolole, saiki Cak Irul Al Badar Solu Ale. Lah, alhamdulillah muga-muga diparingi istiqomah Cak Irul. Endi wong emang? Oh lagi. Nah, iki klambine putih nyewa ngene sapa biyen wi? Biyen pas zamane MC macak bencong. Pas tobat takon nggawa kudung ya moh yoan. Kemudian seduanten para jamaah masyarakat Ponorogo pada umumnya mugi-mugi panjenengan angsal rahmati Gusti Allah. Allahumma. Yang pertama-tama dan yang paling utama inggih menika puji syukur kula wonten ngarsa dalem Allah saged sowan wonten ngarsanipun panjenengan dalam rangka setunggal Isra Mi'raj Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping kalih inggih menika hari jadi Masjid Baitul Musallin yang ke-36. Nggih, 36. Mugi-mugi tambah rame. Mugi-mugi tambah rejo masjide. Lah wong pengajian teko semene kean nggih to? Nggih niyo jamaah subuh. Jamaah subuh nggih ngenten niki Mbah Yai. Nggih kathah ngenten niki. Kathah sing melek napa sing turu? Kere. Mugi-mugi masjidnya barokah. Ngopeni masjid niku angel kok. Legane sing ngopeni ya gak enek sing kegiatan. Nggih to? Tapi lek diopeni kadang-kadang jamaah iki ora patek budal jamaah. Nggih to? Nggih. Lah iki lak komentari iki lho. Iki panggungnya gede alhamdulillah. Neng iki konsepe piye kok iso ngiwa tengen iki? Iki mesti enek wong bekekuk ngono lho iki mesti iki. Mesti enek wong bekekuk ngengkel ngono lho. Didepne rene. Mulane kula tata wong wedok-wedok ning ngarep. Wong ngejekne wong wedok-wedok iki penak nggatek kabeh tur selawatan kabeh. Heeh, lha yo iki cara ngerjakne wong wedok niku penak bae. Mulane kula tata wong wedok ning ngarep. Lah aku ndelok maknil wong lanang nyekutil ngono tok. Ngejekne wong lanang ora penak. Wayahe guyu ya ora guyu. Wayahe kon selawatan malah rokokan. Aku lho lek ngongkon wong wedok ngene lho ngene kabeh wong lanang nyapa to ngomong angkat tangan nih. Mulane kula tata gak ngono ya pancen wong lanang pateke ngono. Rada aras-arasen, tapi kula tata ngenten ben tata. Gak apa-apa ya ngene ya. Ki mung jane wis tuwa to. Panggah kalah karo mak-mak to jenengan lurah. Kon mundur lurahe mundur. Ben ketok. Maksude lurah kene jek luwih ganteng aku. Nyonyor ora wae ya. Pokoke malane sing delok layar. Ketok ye. Kok malah ketok ngono malahan. Nggih. Alhamdulillah. Mugi-mugi barokah sholawatan Isra Mi'raj kula panjenengan masyarakatnya penting lho nggih, guyub rukun. Allahumma amin. Kula wis guyub rukun rezekine kathah. Allahumma amin. Nyambut gawe ya tanek, ya enak. Insyaallah uripe nggih diparingi barokah. Allahumma amin. Wes sebelum dilanjut ngajine selawatan banter kompak semangat. Siap? Siap. Kingko sampai jam piro? Sik semayan. Sampai subuh.
Wes ngeten, berarti niki mungkin jenengan teng mriki sampai subuh, aku tak mulai. Gah moh. Niki sampai subuh nyapo. Lho aku bojoku semayanan kelon kok mariki. Lah. Ngapunten Mbah Yai, ngajine cah nom kuwasar. Penting wong-wong gelem ngaji niki lho timbang rasan-rasan. Koyok ngene aku dirasani ya Mbah Yai. Andak dugi ngene aku lho dirasani. Wong iki mundak ganteng ya. Mana roh aku. Sing rasani tapi lanang. Bakno bencong tibake. Saya selawatan ya wis. Gek ndang selawatan kok bar ki ngaji. Pun monggo nderek. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Tangan semua diangkat. Keplok-keplok. Bareng semua. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami tangan kabeh diangkat. Sebelah kiri jangan kalah ya.
Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Isra Mi'raj rame-rame. Ada selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Saya ngapal bareng. Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijogo Raden Syahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Jafar Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi arsyadi wa daraji, al-fatayaji nuratul alamin, ya uhailal judi wal karami, wal karami. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi arsyadi wa daraji, al-fatayaji nuratul alamin,
sing madhep rene, enek sing madhep layar. Dewi, batin kok nyiliti aku nyapo bakno madhep layar. Kayak yo ngono kae, ndase madhep rono ndelok opo aku ya ndelok bakno aku dhewe ning kono ya. Alhamdulillah. Apa mathuke aku ngaji madhep mengguri ngene ya. Lagi ngadep aku dhewe iki. Aduh wis ngelu sirahe alhamdulillah. Penting ngaji ya. Ngaji sik ya. Bismillahirrahmanirrahim para bapak, para ibu ingkang kula hormati. Luar biasa Isra Mi'raj niki pun akhir. Niki tanggal pinten berarti iki? Cara tiba pas maleme malam pira iki cara Rejebna? Hah? 27 apa 28? Sik menengo, tak delokne tanggalan wis. Hah? Kemarin itu sudah 27. Malam oh bener 28. Yo. Iki kudu pengok kemuanya iki apa ta iki jane? Tua kemanya. Nah, oh Madiun iki. Loh, Madiun? Weh, tepuk tangan kok Madiun. Madiune ngendi? Oh, Bonsari. Yo ciduk kene berarti. Magetan. Magetan ada Magetan. Lho, Magetan. Paling adoh apa di? Paling adoh niki. Kowe rasah melu ngacung. Kok terus cah adroh ngene nganjuk. Kuwi wis karuan masuk aku yo nganjuk. Tak antemi dhewe kowe engko. Wis dari manapun muga-muga barokah nggih. Aku pengen sampean mantuk nggawa berkahe dalu punika. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, niki enten amalan akhir Rejeb. Dilampahi ya. Sadurunge ngaji iki ana amalan niku tengerono jemah terakhir bulan Rejeb. Loh, besok iki jemah ya. Berarti iki malam jemah. Wah, pas. Pas iki berarti ya. Jemah terakhir bulan Rejeb berarti besok. Kuwi engko sampean tengeri sing biasane jemahan budal keri niku sampean budal dhisik, Pak. Sampean rodok budal dhisik, mantun niku ngrungokne khotbah. Khotbah pertama khotib niku lenggah. Betul toh? Khotbah kan ping kalih. Khotbah pertama niku khotib niku lenggah. Lah pas lenggahe khotib teng khotbah badhe khotbah pertama jenengan maos Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah. Baleni Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah pisan kas. Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah. Diwaca ping pinten Gus? Ping 35. Ping 35. Mazyae napa Gus? Mazyae kersane jenengan siji rezekine ombo. Ora akeh ora. Ombo. Ki dong ora? Dadi napa tanggal pinten? 9 bakda jemahan jenengan berangkat jemahan dhisik dhewe biasane lak keri to sampean. Rodok khotbah cek mentangkring di dhuwur motor karo rokokan cangkeme ya to. Wonge teko. Teko. Utawa ning ngisor wit pelem karo ndukruk ngono ae khotibe jek ngomongno sampean sik to jek khotbah sak rokokan kas ya to. Nah sampean aja pas sesuk kuwi khusus sesuk budal dhisik. Lungguh ngarep dhewe entuk unta. Nggih, khusus sesuk gak trimo unta dinosaurus. Tirek gak oleh gajah ya oleh wis sak luweh gedhe pokok Rejeb niku. Lah mengke jenengan pas wayah khotib khotbah Jumat ngonten nika lenggah yang pertama terus sholawat tolaan bilale Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Biasane ngono ning masjid-masjid. Lah pas wayah khotib salat sampean ndonga Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah bar kuwi ndonga ben rezekine ombo. Allahumma amin. Lah wong wedok piye Gus? Mosok jeman ngene wong wedok-wedok mergo akeh wedoke ya langsung cukur rambut endek ketonan budal jeman piye? Macak lanang. Basa wong lanang kene petuk wong wedok macak wedok, mau lanang macak wedok macak lanang. Lah iki lanang tapi enek susune.
lingu ora. Sampean maca teng griya mboten napa-napa. Nyuwun sewu masjid iki gawe toang isor apa dhuwur? Iki lho, Masjid Baitul Musholin iki lho, Pak. Jawaban takmir, di takmir. Damel pas khotib lho, pas khotib damel toang isor napa inggil. Lek nginggil berarti kan sak lingkungan kan ya krungu. Jenengan cukup teng griya, matane melek, nyandak wudu, cara umpama wis dhuwuran ya macak rukuan pisan ya ora apa-apa, ditengeri. Pokok wis wayah khotib pun lenggah plek wis meneng sampean Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah mari ngono ndonga. Kok jenengan rezekine amba? Ora akeh, tapi amba. Mergo rezeki niku ora mek perkara duit, ora perkara bondo. Urip sing ayem ku ya rezeki. Guyub rukun niku nggih rezeki. Sregep ngibadah ku ya rezeki. Duwe anak taat wateke ora atos mbek sampean niku ya rezeki. Lalah anake dipondokne ya krasan, sekolah ya pinter, kambek gurune apik, kambek kanca-kancane apik niku rezeki napa mboten? Oleh bojo sing ganteng kaya aku. Alah, sing amin kok tuwek-tuwek to rumah aku. Sing rada enom ngono lho. Utawa sing nom-nom, sing cah lanang-lanang oleh bojo sing ayu salihah ya rezeki. Rezeki niku amba. Lah gobloke awake dhewe ki ya aku barang kala-kala. Sok-sok menganggap rezeki itu hanya berupa uang. Perlu diingat uang itu hanya alat tukar. Halo? Duit kuwi mek alat tukar. Dadi dudu intine. Jenengan pengen seneng ndelok wong liya numpak motor seneng akhirnya golek duit nggih tuku motor. Mbok tuku motor gak seneng mergo motor lek mundhak apik openane mundhak angel nggih napa mboten? Mobil kuwi lek mundhak apik openane mundhak angel. Dek wingi kula numpak mobil dateng Yogyakarta ditubruk wong mendem. Lho nggih, kula mantun king Samarinda, terus kula berangkat teng Kebumen, lewat dateng Yogyakarta. Dateng Jalan Janti apa supe kula pokok Jalan Janti ngoten. Pokok sebados subuhan teng Klaten, kula liyer-liyer ning pinggir adosan, karepe golek sarapan, kula sopir kalih garwa mawon. Dadi pun kula salah pinggir adosan ngajenge ruko ngoten. Delalah tanpa angin, tanpa hujan, lah kok enek swara breyat. Iki jenenge wong ngantuk ora sadar. Sing ditabrak mobilku tapi aku ora sadar. Jek mentolo muni ngene. Kaya enek suara kecelakaan ya. Terus sopirku ya pekok pisan. Lah iya sapa ya ngono. Bojoku kringik-kringik. Enek apa to Mas? Terus apa jenenge pletikane kaca niku lak kan kacane pun bolong niku. Pletikane niku kena kudunge. Lah iki kok enek pletikan kaca ning kene. Akhirnya wong telu mengo bareng, mak ngek wis bolong plong wisan. Ditubruk motor, lingu. Lho dadi yo ngoten niku yo wah atine rasa yo gula ngoten niku. Ning kula mboten mboten cara tiyang ngobati atine dhewe, mboten putus asa. Engko enek sing nolongi. Mergo pas niku sing nabrak niku estu tiyang mendem Mbah Yai. Dadi bar mendem apa piye ngono gak gawa helm, gak sadar beyanter nubruk gen kula. Ki aku yo mbaten ki ngletak cek mati apa urip. Lek, kowe cek mati apa urip? Urip Gus, oh yo ki lho piye pitungane? Polsek apa pitung dhewe tak ijolane Gus. Wis karo mabuk karo ngene-ngene. Wis singkat cerita pitungane pun selesai. Ning mobil kula mboten kena ditumpaki. Engko jadwal Kebumen jam 11 awan lak yo buyar. Nah, iki kula ngamalne jazahe Mbah Makrus Lirboyo. Pas jenengan sumpek enek masalah gedhe sing sekirane jenengan wis notok gak sing iso nulungi, jenengan tawasul nggone Mbah Yai. Mbuh Mbah Yai Tegalsari, mbuh Mbah Yai ini sampean ning pondok pesantren. Lek gak duwe Mbah Yai, wong tuane sampean sing sampun kapundhut jenengan Fatihah, Kanjeng Nabi di Fatihah, sampean maca Fatihah ping 7. Ping pira? Ben oleh pitulungane Gusti Allah. Niku Mbah Makrus dhewe ngoten. Tambah kulhu ping 3, falak binas ping pisan. Niku kula waos. Delalah Gang Dalut carike teko. Carike dugi. Lho, niki enten napa?
anu ngapunten Pak Carik niki enten-enten. Kula critakne kronologi tapi niki pun selesai pitungane pun dijoli. Loh, jenengan lak yo Gus Bahru. Kok tahu kamu suka aku ya? Ya. Kula nate semrep jenengan ngaos kali Habib Zaidan datang Sleman Gus. Wong ngoten. Jenengan Pak Carik. Nggih. Pripun niki jenengan badhe ngaos teng pundi? Teng Kebumen Pak Carik. Niki nyuwun sewu mobilnya mboten kena ditumpaki. Wes ngenten gampang mawon. Niki mengke mobilnya kula betani teng bengkel. Jenengan damel mobil kula mawon, jenengan lanjut ngaji. Lho dadi bar notok jedhok renek solusi tawasul. Njaluk ning Gusti Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akhirnya Pak Carik eng datang dari langit mak duduk ngono. Nyili mobilnya mboten lepat teras. Kula gawe teng Kebumen, teng Pekalongan, Pacitan. Lah mobil kula wis mangkrak ning bengkel wis bolong plong. Loh, dadi nyuwun sewu sampean lek pas susah, mumpung pas kelingan, sampean maca Fatihah ping 7, Kulhu ping 3, Falak Binas ping pisan, tambah Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah, Manakib, kambek maca berjanji. Insya Allah 3 tahun lagi katam. Lah, sampean maca niku mawon. Apa meng Fatihah ping 7, Kulhu ping 3, Falak Binas tunggal-tunggal. Lah niku mengke insya Allah cara wayahe nyaur utang ya panggah enek duwite, nggih to. Emang aku kudu guyu, apa jenenge MC muni acara selanjutnya adalah sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama adalah sambutan BRI. Sambutan yang kedua adalah sambutan BCA. Sambutan ketiga adalah sambutan Mandiri. Mergo wong kene akeh sambutane. Tur yo gak ndang disaur-saur wonge teko. Sing wonge pas nyilih duit memelas mbasa ditagih luwih galak wonge yo teko. Kudunge apa? Ping apa ijo? Lek ping berarti cah Madiun ki. Lek ijo berarti dia ijo ya. Nah, iki ijo ngomong rogo iki. Nah, loh, jadi mengke lek pas jenengan terpojok maos niku. Lah, bondo niku balik malih. Bondo niku lek mundhak apik, ternyata mundhak iman awake dhewe. Nggih napa mboten? Kula niku lek duwe-duit 10.000, Bu. Sampeyan njaluk separone. Separone berarti pira? 5.000. Gus, aku njaluk utawa nyilih 5.000. Tak kekne kok. Mergo duitku mek 10.000. Delalah duitku mundhak saka 10.000 dadi 100.000. Separone pira separone? 50. Gus, aku njaluk duit 50.000. Kuwi rada mikir kok pesan aku. Akeh men 50.000. Berarti mundhak akeh ya ade mundhak eman. Wis, mundhak duitku 1 juta. Separone berarti pira separone? 500. Gus, aku nyilih utawa njaluk duit 500. Kira-kira tak kekne apa ora? Mungkin tak kekne tapi uwe mane-mane pol. Dadi bondo niku lek mundhak akeh. Wong niku mundhak eman. Niku lek rezeki rupa bondo. Ning lek rezeki rupa ilmu, delalah jenengan gadah ilmu. Jenengan nyuwun sewu popondokan, ilmune banyak ngenten iki jenengan kula ijazahi apa Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah. Terus wong omahan mbok critani, Pak, awakmu ra melu ngaji Gus Baru ndek bengi. Ora, Bu. Piye nek pengajian apa sesuk jemahan kuwi bar khotib lungguh bakdo khotib khutbah yang pertama sampean maca Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah. Ngilmu sing jenengan angsal ten mriki jenengan sampaine bapake kira-kira ngilmune suda apa ora? Suda apa ora? Ora. Dadi lek duit mbok kekne entek. Bondo mbok kekne entek, ning lek ngilmu mbok kekne dadi luwih akeh. Allahumma bondo niku lek mundhak sampean duwe, mundhak sampean reksa kok. Dadi sampean dadi kawulane bondo. Duwe mobil apik no ketoke gagah, tapi sing ngumbah mobil ayo sampean to. Blosok-blosok. Wah, dilapi sitok-sitok. Enek wong sugih sapine 10. Sapine didusi sitok-sitok lemu-lemu no sing duwe wonge turu wireng no. Dadi dheke luwih kopen sapine timbang dheke. Dadi lek gadah bondo jenengan sing ngopeni bandane, tapi lek gadah ngilmu, ati sing soleh, sing ngreksa jenengan niku malah ngilmune. Niki lho, Pak. Bedane. Mulane kula mastani rezeki sing ngombohi ben rezeki gak rupa bondo tok. Ilmu sing barokah,
sing manfaat. Allahumma amin. Tak dongakne seduwanten anak-anake ilmune manfaat barokah. Wis di pondokne tapi ya lek kerasan mondok di pondokne nggih. Gawene anak ya aja ngawur. Halo. Lek gawene anak aja ngawur. Lek badhe ndamel putra niku tawasul ngene Mbah Kanjeng Nabi. Nomor 2 Mbah Raden Rahmat Sunan Ngampel, Raden Ainul Yakin Sunan Giri, mantun niku tambah Fatihah ping 350. Cangkeme sapa meni kesuwen? Kok keturunan piye? Seto. Kulhu ping 150, Falak Binas 200 wis. Niku diwaca insyaallah sampai subuh ora oleh apa-apa. Lah. Salah muga-muga anake sholih-sholihah kabeh. Wes wi amalan bulan Rejab paham ya? Amalan bulan Rejab kalih niku mengke enek selawate engko. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niku diwaca ben dadi tandurane surga. Kolek sampean maos niku ijazahe teng Nabi Ibrahim dateng Kanjeng Nabi Muhammad ki enek tandurane surga umatmu kon maca. Napa Mbah Nabi Ibrahim maos subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kuwi jenenge ayat bakiyah utawa baqiyatus sholihat. Diwaca ben apa? Den dadi tandurane surga. Lah tanduran iki mengke nagih. Iki lho Bu rungokno. Tanduran iki mengke nagih. Nagih pripun? Sing nandur aku mbiyen sapa? Wah nu sing nandur awakmu kae lho. Ning neraka ning intipe neraka. Lah kok iso? Mergo gaene ngelok-ngelokne kiai, Gus Baru gaene dilokne. Dilokne piye? Dilokne Gus Baru. Kemenyek. Endel. Gayane sok ganteng, raine kambek bendere lho si ganteng bendere. Mesti aku mbok rasani to ya ta. Roh aku ndelok bendere ketok putih bagus no ya ta. Terus mbok batin, kok beda karo bendere ya? Sapa? Cangkeme sapa menireng emang ya? Tak kaploki lho wing kono. Wis ngelokne kiai dosa gede kek neraka. Tapi mergo sampean tahu tajak selawatan. Subhanallah. Ngono lho ya. Alhamdulillah wala ilaha illallah. Wis, engko selawatane kuwi. Lah engko wingko dadi tandurane surga. Terus nagih sing nandur kula teng pundi? Wong kae lho, wong Ponorogo, wong Madiun ora trima, wong Magetan ya wis. Kae ning neraka intip dhewe keceluk panggilan kepada saudara Mariati, bojone Solikin, harap menuju ke tempat panggilan. Lah Mariati gane ngelokne kiai, maido kiai, akhirnya dia dilewiteng ngono. Nggih wonten dawuh Pak Malaikat, sampean keceluk mlebu surga. Ini ceritane, biar awakmu maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kompak ikhlas banter. Lah saiki dadi tandurane wis gedhe. Tandurane sampean saiki wis gedhe nagih ben petuk sampean. Wis saiki sampean ndang mentas ngene kabeh dosane sampean di ngapura Allahumma. Singkat cerita jenengan mlebu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Terus niku damel pageran sakit Bu, Pak. Iki lho Pak. Jenengan pamane Gus, aku iki gampang kelangan duit Gus. Duit tak kek ndi, tak saki apa piye gampang ilang, apa dicolong tuyul. Ben gak dicolong tuyul sampean maca niku. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sing ijazahi Mbah Yai kula, dadi sanate enek ora ngawur kula. Niku diubengne. Dadi cara duwite sampean salap dekek ndi ngono, sampean pagri dhewe. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ning sampean dalam keadaan suci. Insyaallah mau subhanallah walhamdulillah sampai bar kali dihubungi peng 3, insyaallah ki gak bakal dicolong tuyul kejaba tuyul kudungan. Lek tuyul kudungan ki beda neh. Lek tuyul kudungan ki rada antik wonge. Biasane kudunge pink wes, sapa sing rung ya? Putih nek ta putih. Rapatek sik. Wah ireng ireng ndi kudung ireng. Lah dadi mengke insyaallah gampang.
Tuyul asli, Pak. Lek tuyul kudungan nangel kuwi bojomu dhewe lek kuwi. Nah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Niku sing ijazahi sinten Mbah Nabi Ibrahim dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Jenenge ayat bakiyah damel pagerane awak. Mulane wau sakderenge kula ngaji kan maos riyen to. Meneng-meneng umi-umi ngene subhanallah. Kula maos subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Ben kabeh jamaah direksa awake. Allahumma amin. Slamet donya akhirate. Allahumma amin. Lah, kula kemutan. Kamu kan kula kecelakaan to wau. Kula ngersula. Sawan niku kula ngersula. Wah, kayaknya Hamin 1 jam atau 2 jam. Kula kan mantun ke Kebumen teng Pekalongan niku lewat alas Banjarnegara napa Wonosobo ngoten lho. Pan kok kidul mara ngalor ngoten to critane wi. Ternyata hamin berapa jam? 1 atau 2 jam niku terjadi longsor. Kula namung batin, ki cara aku tepat waktu gak kecelakaan. Kira-kira sing dadi korban longsor salah sijine kula. Mulane kadang-kadang Gusti Allah ngekei coba sing munggah duwe gede untuk menghindarkan kita dari cobaan yang lebih besar. Mulane dadi wong aja ngersula nggih. Bisa jadi cobaane panjenengan kafarat dosa utawa nomor 2 sampean dislametne dari cobaan yang lebih besar. Muga-muga selamat kabeh. Ya, selawatan kompak ya. Bariki ngajine. Ya, monggo. Shallu ala Nabi Muhammad. Turi putih